Nah tersebar menurut sahabat tiga menika Bapak Madi begini keturutan kekarepane lho nggih. Nggih kaya ibu gini ingkang sampun Pak Mari. nggih. Ingkang sampun minggal wonten ing Siti Pagelaran. Inggih dumateng sedanipun para sesepuh pilih sepuh ingkang kawula hormati khususipun Biyodha Sinoman ingkang sampun nakepal wonten ing dalemipun Bapak Mari sakeluarga. Mobile wonten inggih menika ingkang badhe inggih menika sesambungan cecekutan manunggal kalian inggih menika Waranggono saking keluarga besar Sekar Arum kapuri minggah inggih menika wonten ing pagelaran menehi hiburan dumateng ingkang mengku gati dalasan para tamu undangan.